Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meneng-meneng gak buat setengah setunggal. Setengah setunggal welas. Sapa sing muni jame rusak menapa. Niki mangke ngersakake ngantos jam pinten. Jam sekawan. Padha ra kuwate mesti. Ngeten ben ngajine padha penak. Iki piye iki? Iki sithik ning nek iki beraksi iso mbubari dandanan iki. Anu, kae mburi kae ana duduman kae. Kae, pindah kono nggih. Ayo, ayo pindah kono. Iki dipindah niki. Wis tah aku njaluk tulung iki dipindah iki. Gedhi wis pindah mburi kono ya monggo aja ndok kene iki. Saake, lung tak golekno nggon kepenak kok saake. Bijing malih nak ngaji cilik-cilik ampun kayak ngarepan. Lho, ya pindah ning ora ning kono to ya. Ha iki rak sami mawon iki. Pindah tinggi, pindah tinggi. Eh. Ala paling mangke munggah rak terus gledak ngono ae. Bor minimal nak wis dipecah ngene kan wis ora anu. Nah. Ya. Wah, komandane gedhi apa iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيدنا ومولانا محمد wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adhim ya fattahu ya alim iftah lana ilmal yaqin Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbi zidna ilma warzuqna fahma amin ya rabbal alamin amma ba'd Ashabal fudhala wal kurama kalangkung para alim, para ulama, para bapak kiai, tokoh masyarakat, Bapak Ki Haji Abdurrahman, Bapak Ki Haji Abdurrahim, Bapak Haji Zainuddin, Bapak Kiai Wahyuddin, Bapak Haji Fathul Aziz. Bapak Kiai Haji Musri'an Kanca kula kinasih Kang Kiai Sohib ugi para bapak ibu sederek sedaya Bapak kepala desa mbok menawi rawuh sak perangkatipun
kadang-kadang jamiah qasidah robbana hadirin hadirat ingkang dahat kinurmatan ingkang sanget kawula banggaaken jajaran pengurus Nahdlatul Ulama ranting desa Getas Rabi anak ranting Getas Serabi Kidul ingkang sanget kawula banggaaken ya Allah sahabat-sahabat barisan Ansor Serbaguna atau dengan nama Banser ingkang sampun siaga hadirin hadirat rahimakumullah dalu niki pengajian ingkang pertama dalam rangka Isra Mi'raj. Waduh, ki Isra Mi'raj Rejab tanggal 40 niki. Tidak ada kata terlambat untuk memperingati Isra Mi'raj. Tanggal 30 Rejab rampung, niki Sya'ban sambut tanggal. Lho, malah tanggal 50 iki. Iki tanggal 20 Sya'ban nih. Tanggal 50 menyambut bulan suci Ramadan Getas Rabi Dukuh Serabi Kidul. Mugi-mugi angin kita silaturahim, angin kita muwajjahah wonten majelis ingkang berkah. Allah Ta'ala maringi kita tetaping iman wal Islam, istiqomah ibadah, pinaringan panjang yuswa sehah wal afiyah. Ngeten iki nek pengajian umum kono-kono didongakno sing pidhato apike ngono kutah amin ngono. Pengajian umum kono-kono. Ha niku rak nek pengajian umum bengi niki rak pengajian ora umum. Ora umum. Duh, kok buka ingin iki piye to maksude? Aku ora masuk angin kok. Jek jublek aku pidato bisa ganti antangin aku. Ki piye iki? Ki maksude piye iki? Hah? Lu keporo nak sak buak ngono malah dodo. Nggih, turun, turun. Balik. Lah kon buka no kok malah dibuka plastik tok. Eh Mas, nyalehno mic lo mangke. Botole loro sedotane siji. Wis kempet ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengajian dalu niki dongane diwangsuli malih nggih Bu. Robana kepuwe nak breng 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 rampung terus tinggal gleleng bali. Podho wangsul niku. Dongane dipun wangsuli malih. Berkai Isra Mi'raj Ramadan mugi tambah berkah ingkang kadah, tambah rizki agung halal lan barokah. Jamaah kagampilaken ziarah Mekah Madinah, putra wayah dadoso sholih lan sholihah, tebih saking balak bencana lan musibah. Anak-anak kita ingkang wingi derek ujian mugi paringi lulus tampi ijazah, saged nerasaken mondok ngaji sekolah lan kuliah. Ya Allah ingkang nembe gerah muga-muga paringi sehat, ingkang nembe susah dadiya bunga, ingkang ngadepi problem masalah dadoso islah. Rumah tangga kita mawaddah warahmah sakinah.
rezekine sing nembe rupet dadi yo jembar, usahane sing angel sulit dadi yo gangsar, sing duwe kredit macet dadi lancar, sing duwe utang jatuh tempo iso mbayar, sing nembe ketutup dibika Allah solusi jalan keluar. Saat ini yang sedang redup layu menjadi segar dan mekar. Allahumma sholawat salam kita aturaken dateng ngarsanipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi berkah rahmah shalawat dunia akhirat kula panjenengan kadhaku dados umatipun Nabi Muhammad tampi syafaat rahmat lan nikmat kalangkung benjang kiamat akhirat. Allahumma niki nak tak terangke sedaya. Pertama Isra Mi'raj, kaping kalih menyongsong Ramadan, ping telu Nahdlatul Ulama, sak jam jam siji nembe rampung. Pripun kersane? Sanggup? Betah? Kuat? Aku sing ra kuat. Ngeten ben padha penake. Pinarak sing sekeca aja do ngolah-ngalih. Sanggup? Lesane kendel aja do ngendikan. Mripate melek aja do ngantuk. Sing nomor papat aja do ambekan. Pun melai ngaji nggih Bu. Isra Mi'raj. Nak kula terangke awal mulai sedane garwa kinasih Rasulullah Sayyidah Khadijah. Pamanipun Rasulullah ingkang bilani paman Abu Thalib. Ngantos taun niku pun sebat Amul Huzni, taun duka, taun kesusahan. Nganti wangsul beto peristiwa, beto perintah sholat lima waktu, nganti jam telu ora rampung. Kula jipuk inti sarinipun mawon Isra Mi'raj. Cara wong ngeten Kanjeng Nabi niku tindak istimewa. Bapak ibu tindak istimewa. Wilujeng selamat. Dugin dalem sing ditakokke napane? Pak. Pak. Lu wong menterleng kok iso meneng. Bu. Dugin dalem kuwi lujeng selamet sing ditakokke napane? Oleh-oleh jajan. Bapak ibu tindake kok ziarah Mekah Madinah. Haji napa umroh? Wah niki tindak istimewa. Dugin dalem sing ditakokke zam-zam, kurma, ridak, celak, siwak, kismis, kacang arab, tasbih. Bapak-bapak takon kadal Mesir. Niku nak tindake king Mekah Madinah. Nak tindake kok domestik. Wingi anak kula putra panjenengan tindak piknik wisata tamasa, karek lunga nang ndi? Tindake kok lunga ning Malang. Wah jelas jajane apel Malang. Komblitar Aceh Binjai nanas madu. Kok Gresik. Anjen wong Srabi kidul ki cerdas. Sampean doyan semen.
jajan kok semen ora umum. Nak kongresik semen kok Sidoarjo Lumpur Lapindo. Kongresik jajane pudak makanan khas Gresik. Niko nak ziarah Wali Songo, Ibu nate mandap ke gini Sunan Giri niko dibungkus klobot jagung khas Gresik jenenge pudak. Kombabat Lamongan Wingko, Kotuban Siwala, Korembang Pelem Gaduh, Kopati Klopo Kopyo, Kokudus, Koserabi. Ing Serabi Kidul Serabi, Kondemak. Saat niki Demak pun boten-boten blimbing, anane Intip Garing, kos Semarang Lumpia, kos Solo Tigon Ting Ting Gepuk, kos Magelang Gedok Trio, kos Muntilan Tape Ketan, kos Sleman Salak Pondoh, Jogja Bantul Geplak Bakpia. Kina tak terus no sewengi ngitung wong jajan niku durung tak mulai kok brebes telur asin mriko. Kudur ngasta oleh-oleh Rasulullah. Napa? Pertama berupa iktibar, peringatan. Sing nomor kali berupa perintah. Napa? Jumenengi sholat gansal waktu. Yang utama mendirikan sholat lima waktu. Yang kedua hasil iktibar peringatan berupa nasihat-nasihat ingkang dipun pirsani Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Pertama perintah sholat. Pas temane kalih majlis taklimi wonten Masjid Jami Is Al Isti'anah. Muga-muga takmire pengurusi jamaah masyarakat pikantuk pertolonganipun Allah Ta'ala. Masjid fungsine napa? Kangge ibadah. Masjid dibangun tidak lain untuk bertakwa kepada Allah. Sholat lima waktu niki inti pertama dan utama. Kanjeng Nabi disuwuni pirsa sahabat, jeng Rasul, mbok nggih panjenengan nerangaken dateng kita amal ibadah nopo menawi dipun jumenengi dadi sebabe dalane mlebu swarga. Jawabi Rasulullah, as-shalatu ala waqtiha. Salat lima waktu tepat pada waktu. Kula jenengan salat ibadah mesti krana Allah, pasti. Wabeh ibadah lillahi ta'ala. Ning kepengin swarga niku kenging. Buktine nak do ndonga nika. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Awak dhewe niki nyuwun ridane Gusti Allah. Ning gurine ridho jana embele-embele. Napa? Wal jannata, lan suwargane Gusti Allah. Mergo kula sampean wedi panase geni neraka, mula nyuwun perlindungan dhateng Allah. Wa na'udzu bika min sakhatika wan. Napa malih kula sampeyan Syekh Hasan Ibnu Hani ingkang makruf dipun undang Abu Nawas.
nyuwun swarga dateng Allah nanging dengan penuh rayuan. Bapak-bapak biasa maosaken menika nadzam. Kapan? Menawi rampung salat Jumat. Bar salat Jumat Fatihah ping 7, ikhlas ping 7, muawwadzatan ping 7, lajeng doa bar doa napa Pak? Ilahilas tulil wala aqwa ala naril jahimi. Rayu dateng Allah Abu Nawas. Napa Gusti tiyang kados kula niki boten pantes dados penghuni ahli surga. Gampangi ngeten, kula niku mboten pantes manggen teng swarga Gusti. Ning nak jenengan jegurke neraka gak kuat panas. Bahasa ngeten iki berarti nyuwun napa? Wong dijak omong wong kok ora ngwongno wong. Berarti nyuwun napa? Swarga ning niki wong hebat Abu Nawas. Kok swarga muni ora pantes jegurke neraka jare gak kuat panas. Padha karo putrane jenengan. Putrane jenengan Pak Bu kuliah teng Semarang laju numpak sepeda montor. Wendina mangkat. Wong pancen mahasiswa punya intelektual tinggi, cerdas, pinter. Matur karo wong tuane karo bapak ibune mergo ngerti nak jenengan duwite kata ngono ku nak pengajian umum kono-kono amin duwite kata kok mentelek mergo ngertos nak jenengan duwite kata kaset. Matur mbek bapak ibu ne, Pak Bu, kula bendina kuliah numpak sepeda motor teng Semarang. Janjane kula nggih kepengin nyetir piyambak, duwe mobil piyambak. Ning kula kok isin mergo durung iso golek duit. Ning nak bendina numpak sepeda motor, nak panas gak kuat panas nak udan gak betah ati niki bahasa nyuwun napa mobil ning ngancen cah pinter ora kok ngoyok tukoke mobil mboten. Abu Nawas rayuane dateng Allah kula teng swarga mboten pantes Gusti ning nak jenengan kek neraka mboten kiat panas kanjen Abu Nawas wong dak ben selamat teko pertanyaan kubur siksa kubur adab kubur arep mati wasiat karo sing wedok istriku Dinda nopo Mas aku kok nak dipundhut Allah aku wasiat nggih pripun mayitku bungkusen mori sing wis kawah dekil sing nuwun sewu nak cara getas rabi nopo kain putih sing wis ra genah putih ini ngono. Bladus kulu-kulu nak cara ndung waru mbleketek. Wis bangsane niku kulu-kulu pun. Bungkusen aku mori sing wis dekil, sing wis rusak, sing wis kulu-kulu. Bojone Abu Nawas takon nak kain anyar toko tekstil kathah. Ning nak golek mori sing wis kulu-kulu teng pundi? Abu Nawas jawab dudoi, nak kowe kepengin weruh mori sing wis kulu-kulu, kowe njaluka bekas rukuwe wong Srabi Kidul. Bekas rukuwe jenengan rak wernane pun malih to. Nak sakniki wis anyar kabeh. Saestu Abu Nawas dibungkus mori sing wis kawak
lajeng sedo dikubur Mbah Mudin rampung nalkin kondur mungkar nakir dugi man robbuka waman nabiyuka. Sak teruse pertanyaane malaikat mungkar nakir nek mung ngapalku iku tok wong aku durung tau ditakoni. Abu Nawas jawab mungkar nakir sing mbok takoni iki sapa. Lah wong sing tak gue wis kulu-kulu ngene. Wis kawak kuwi ngene kok ijem mbok takoni man robbuka. Ngono kujane nak mori ku anyar ngono ya pantes. Mungkar nakir deloki nyatane ngono. Mungkar nakir rundingan wah ya kan. Piye kir keliru lobangan iki mau. Cepurine salah. Wis jarno ra usah diteruske. Beda malih Syekh Imam Sibawaih. Tiang alim ahli ilmu alat. Alat nopo? Alat kangge maca kitab kuning. Nah alat kangge maca Al-Quran niku jenenge ilmu tajwid. Menguasai tajwid makharijul huruf idhar idgham iklab ikfa bihunnah bilahunnah saktah imalah tarkik tafkhim majais mutasil majais mufasil mat'arud lisikun mat'arud mat aturane wong maca Al-Quran ning nang aturane kanggo wong maca kitab kuning kudu iso basa Arab ilmu nahwu sharaf iqlal iqrab badai bayan ma'ani balagha ahline Imam Sibawaih. Bareng sedo Imam Sibawaih didangu mungkar nakir man robbuka wa man nabiyuka sakteruse Imam Sibawaih bales nakoni mungkar nakir sampean kok dangu kula man robbuka sakdurunge tak jawab tulung sampean terkepki man niku kalimah nopo kalimah fi'il isim nopo kalimah huruf. Nak fi'il niku mandi amar nopo mudore. Nak isim niku makrifat nopo nakiro. Mungkar nakir ratau ngaji nahwu. Boten iso jawab wong malaikat niku. La ilma lana illa ma 'allamtana. Nopo sing diwarake Allah geniku sing dingerteni malaikat. Akhire ora sida diteruske pertanyaane. Selamat saking pertanyaan wangsul dateng sholat Rasulullah dawuh dalan surga yang utama adalah mendirikan jumenengi sholat gangsal wakda muga-muga berkai Isra' Mi'raj berkai teng masjid masjid Jami Al-Isti'anah bar pengajian wonten asaripun ana full up ana labete kegiatane Irmas saya maju pembangunane saya maju ibadahe saya makmur jamaahe salat saya mundur ana barang loro nak maju niku malah rusak. Siji wong jamaah salat kok saya maju ngalamat entek. Leres. Sing nomor loro maju rusak wong tandur. Ibu-ibu nate tandur? Nate Bu? Perso maju napa mundur? Jajal sok wali ang tandur maju. Ayo lebek tandur. Ono meneh nak kepingin berhasil kudu mundur. Sing iso jawab kaya karepe atiku tak hadiahi handphoneku sing ilang. Maju kok malah gagal. Napa wong lomba tarik tambah. Niku sing menang malah sing mundur. Masjid Al-Isti'anah muga-muga tambah kathah jamaah sholatipun. Saya mundur ki tegese tambah kathah. Luweh-luweh ngadepi
nyepi bulan suci Ramadan. Niko lo contoh nih, Ramadan nak iji awal bengi traweh, ya Allah Gusti kebuak nganti latar leres buak. Bareng tanggal setengah maju mentengah tanggal likuran wis karek tak onganangen kula wingi niku bali umrah salat teng Masjidil Haram. Kula kok bar kok mikir ternyata Masjidil Haram kuwi nak digawe jamaah salat kok sempit, ijeh longgar Masjid Al Isti'anah getas rabi nak ku jamaah salat. Ndak iya nggih teng Masjidil Haram nembe adzan mawon wis gak kamu meneh nak kepengin teng cedhak Ka'bah Hijir Ismail Multazam Makom Ibrahim walas doko awak susah latar kebak sampai rata niku gak ada. Lho Masjid Al Isti'anah saking logare komat wis rampung nduk mau jek nunggu bal-balan jek nunggu playon cah cilik-cilik. Berarti nak nunggu jamaah rak logar masjidnya sampean timbang Masjidil Haram nggih Pak. Pak ngono ku mudeng. Napa? Ora mung Al Isti'anah tok termasuk masjidku. Kula ndung waru, jenengan ngertos ndung waru? Pundi? Mayong ulon. Cetak ngidul setro nyabrang kali niku. Masjid kula rampung 2015. Panitia laporan telas 6,5 miliar, 6 miliar 500 juta. Nanti per hari ini pun 7 miliar mergo bar bangun niku saldo. Jono 500 juta kenunggu tuku sound system, karpet, AC, diesel, kebutuhan masjid. Masjidnya nggih sami kok kali Al Isti'anah. Masjidnya sami. Padha. Sing bedakno bentuk bangunane. Ngono ku ora keliru ya. Masjid sami yang membedakan bentuk bangun. Wah ya Allah, ora kota ora desa masjide api-apian. Ning bareng masjid 6 miliar 500 juta dadi lho kok do wegah nenggon. Ya Allah Gusti, kula pun dawuh dadi takmir. Kula takmir. Pak Haji Musri'an takmir. Rasakno masjid kosong prihatin. Kula ditugas ngimami maghrib isak subuh. Nak maghrib sih seneng Pak. Wah gubuk kula wetan masjid angin yang masjid ku jejer-jejer calon makmum ono nak bapak-bapak kok 10 rolas karo dudut ngono kita sawang kuaduan persis kaya festival obat lamun. Bapak-bapak kok rano si kudut toh ini dudut udut uang-uang kerja udut berarti urip hari haram ye liane NO ngarom nolah tapi nak NO orang ngarom nolah lu muka muda kena penyakit paru-paru nak dikandani dokter muan teliyak ini rak karuan ini nak dikandani kiai ono dalile je mikir anjen ngono kelakuane wong kidul kali wong dungwaru dungwaru ngalor ayo jetak ngulon Politron kok cetho sampean hari nak udut udah kena penyakit paru-paru sapa sing ngandel tanggaku ora udut penyakitnya kok rupa-rupa hari rokok mematikan salah justru merokok ki menghidupkan aku bolomu ya Bu niki wonten sing teng pabrik ta. Aku ora iso bayangno nek rokok kok ora ditutup. Wangsul dateng salat.
masjid dadi apik lho ya Allah. Kon nggoni do wegah. Bainal maghrib wal isya niki waktu mustajab, waktu sing mantep. Nggo donga nyang Allah ijabah. Ning biasane maghrib nganti sak do bali. Nak ora jagong yo nyonton TV niki muga-muga wonten asaripun ana bekase anggenipun ngaji. Bareng maghrib lumayan masjid semono gedene kok kebuak nak terima petang baris mawon. Ngisak kari rong baris. Prihatin meneh subuh. Ya Allah, iki pinten baris, Pak? Gangsal. Gangsal ku barisane tah makmume. Ya Allah Gusti, kula mikir ki piye kok iso kaya ngene. Mikir tok ngelmu apik napa Dam Khalid? Masjidmu ki biayane gedhe, biayane akeh. Aja nganti masjidmu jenenge Masjid Jami Baitullah nasibe kaya kerendo. Kerendo niku keranda cekatil erang-erang nak cara Jeporo, cara Serabi napa? Cekatil, katil, aku kok nanggoh mau nduk kono. Aja nganti nasibe masjidmu al isti'anah kaya katil, kaya kerendo. Pripun biyen leluhur Serabi sesepuh ini sepuh nak sedo ketok nopring pringi nggo balean nggo mikul mangke dugi sarean nggo tutup cepuri. Ngoten leres. Perkembangan zaman do matur Mbah Yai, Mbah Mudin, Mbah Hingki, Mbah hari gini kok masih ngetok pring nggo katil. Mbok damel katil kayu jati. Ojo katil lah. Kerdo ngono ya. Kerdo ngoten mawon nggih. Kerdo. Kayu jati. Pripun? Jati mawon nyegulah kok jati tuwono, jati kunono, jati superono. Jati Spanyol yono. Separo tuku, separo nyol. Buareng kerendo jati wapi diangkat abote ra karuan. Suwe-suwe sing nom-nom tukang mikul do gremeng. Lah padha demeng abot kok, Mbah. Sampean ngono enak nggih. Lha iya, illallah. Sing mikul lho. Lah terus piye? Stainless tambah, perkis manis pantes enteng. Ku digedhekno Mbah wong saiki ku lemu-lemu kok, Mbah. Ngono do gelem urunan. Wah, nggih purun Serabi ngene wong loman. Kredo kira kendaraan masa depan bakalnya do numpak gitu. Yuk, sing menengai malah disik lo ya. Do numpak gitu. Nak ono mayit kok gak numpak kredo. Sing urip susahe dobel. Gak mungkin bukti ini kayak kok. Korban kapal Senopati. Korban ini kok Adam R. Korban ini kok Air Asia kecemplung laut. Mayitnya gak ketemu. Berarti orang numpak kerendo. Bakal itu Pak kerendo betul. Numpak apa? Aku keri-keri lah. Wes nggih monggo-monggo menawi badhe ngersakaken numpak kerendo monggo. Jenengan riyin nggih monggo kula kantun nggih kenging utawi sak walike kula kantun jenengan riyin nggih monggo. Muga-muga panjang umur. Buaren urunan panitiane bendaharane nizam tertib sing urunan paling kuatah tulis dhuwur pisan mengisor sesuai nominal bareng rampung diumumke berdasarkan asas keadilan sing urunan kerendo paling kathah kula aturi numpak riyin. Bos, apa paling akeh sampeyan kok, Bos? Kehormatan bos numpak dhisik. Oh,
jora tawak no liyane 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 dasar priyayi serabi bekti hormat wong tua mulia ke kiai mbah yai apa le kehormatan mbah yai kehormatan apa kerdoi gal nak ajeng jenengan anyari doa nak uji domodok tawak no liyane iwah yudin nak nolok kerso do semoyok do tempo do ragi leres om apa garasimu kosong si jia om hei gini gua dah kerdo ya om jora anakku sawanen go lu nganti mbah sepuh nih lu jani ya we surut kok we sepuh mbah dalemin dengan sebelah kan kosong mbah gini le damel wadah kerendo nggih mbah nek nek wonten apa-apa kan gampil mbah jenengan caket ngene ngono ku yo ora entuk aja ora le mbah putri wedi nggo dukuke teng pojok ana wong nyedak digembori apere ndi aja rono ana kerendo malang nasibe kerendo padahal dibutuhke awake dhewe bakal numpak nasibe al isti'anah aja nganti kaya krendho pripun dibangun digawe api bareng dadi do wegah ngenggo masjid niku ya Allah kok nggih nembe jam setunggal tunggal welas aku wis muni kok wis tak niati kok kesel ra kesel wis janji karo kajine musyrikan telepon nang bedina iya iya ji wong durung tutuk kok mbok telepon ae insyaallah aku sowan dhumateng muga-muga sehat aku nerang ngopo kok tutuk kono mau Allahumma sholli ala Muhammad. Masjid niki niku keramat. Kejaba kangge takwa ibadah jamaah ternyata masjid niku punya keramat tempat yang mustajab. Nopo? Zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku zamanipun wonten sahabat asmane Ibnu Umamah. Sinten? Ibnu Umamah niku kakung. Niku rino wengi teng masjid, Pak. Teng masjid anggere jeneng Nabi kondur Ibnu jeneng masjid. Kanjeng Nabi dugi masjid Ibnu jeneng masjid. Ngantos Kanjeng Nabi tertarik dangu Ibnu dalem jeng Rasul. Jajane sampean ki tau bali po. Kula nggih wangsul. Kok aku tekan masjid sampean mesti ning masjid aku kondur sampean jeneng masjid. Kula nak wangsul jeng Rasul nisful lain tengah dalu. Mangke kubailah subuh ngadepi subuh kula boten masjid man. Kok sregep men sampean kene. Nggih jeng Rasul. Mergi kula teng masjid pertama kula niati kangge ibadah salat makbubah sing kaping kalih kula niati kendel krana iktikaf sing nomor 3 kula ndelik ning napa ngumpet napa sembunyi napa ndelik kula ngempet kula ndelik teng masjid mriki lu delik krono kula tengriya boten kuat boten betah bedino diparani ditageh dep kolektor mosok jaman di Nabi pun wonten dep kolektor wonten mung bahasane sing utangmu akeh nggih Gus tanggunganmu berat nggih kowe gelem tak paringi donga sing donga iki ben iso entuk sababiah jalaran utangmu untuk solusi walau senenge kirakan bapak ibu diparingi donga utange ben lunas remen berarti jadi utang
Ajastuka qabiltu ya Rasulullah. Kula tampi jenengan. Allahumma. Pengen lunas tau. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Wes amalke ibnu Umar bareng diamalno qahrir rijal iku rak debt collector, lelaki pemaksa. Bareng diamalke saestu tempo singkat untuk solusi. Ibnu Mamah menjadi saudagar pedagang kaya yang berhasil. Wuwut utangi lunas. Wuwut nak cara sak niki iso bangun omah megah. Wuwut tuku mobil mewah. Wuwut borong tanah, borong sawah. Petang wute kok beres. Buareng pun mawut kabeh Kanjeng Nabi golek sahabat, aku kok kangen ibnu Umar. Kok suwi yo aku rak ketemu. Wah, kudangu jeng Rasul mboten nate teng masjid. Lah napa? Sakniki pun sibuk dadi wong OKB, orang kaya baru pengalaman sampean. Pun sukses niki bisnisnya pun ekspor ini. Kor kok jeng Rasul pun boten nate teng masjid. Anjen ngono lakuane wong dung waru. Nak sukses terus lali dalane yo Bu. Pak. Pak. Wong Pak kok nggih. Anjen ngono nak wis do berhasil kudu lali dalane leres. Kandhani Ibnu Umamah. Tak suwun ke Allah berhasil lho kok saiki ninggal Baitullah. Ninggal daleme Allah. Ninggal masjid sing asale nggo Riyadhah. Kandhani engko nak sing kagungan duka dicabut meneh. Akhire napa dinasehat. Mergo lali bareng wis berhasil ninggal no masjid. Ternyata doa teng masjid, kondisi masyarakat teng masjid pikantuk solusi jalan keluar berkait makmur ke masjid i'tikaf jamaah teng masjid. Muga-muga Masjid Jami Al-Isti'anah baru pengajian diparingi tambah berakata jamaah saya mundur ibadai saya makmur. Allahumma disambung Nahdlatul Ulama. Selawatan nggih Bu. Tak delok kok kaya wis do mateng wit ini. Podho kesele, podho kesele. Pun wis diniati kok. Kula suweneng nak ngaji kok bareng kali NU. Temane panitiane penyelenggarane kok NU. Kula niki iki wau nembe wangsul jam 9:30 dugi griya adus salit wis berangkat mriki king jam mulai dinten Kamis iki kok mulai Kamis injing Kamis Rebo sore Rebo Kamis Jumat Sabtu malam Ahad iki kok wonten kabupaten Merangin kabupaten Batanghari kabupaten Madya Jambi dalam rangka pengajian NU. Semua banser, masya Allah luar biasa. Banser ini lebih tren teman-teman. Ini NU dosi iran NU ya. Mula tak moco sikire syaire syair NU jenengan sing jawabi muni NU sakit.
Suriah ulama. Sing NU jenengane sing banter meneh. Ben krungu kok terminal jedak. Tanfidiyah pelaksana mustasar penasehat muslimat wanita. Sholawat sholatullah ala Yasin Gipi Ansar Pemuda Fatayat Pemudi Ipenu Pelajar Putra IPPNU Pelajar Putri. Salatullah ala Taha. Salatullah salam ala perguruan ma'arif pendidikan mabarot sosial lembaga dakwah penerangan. Salatullah pesantren. Suarane kok powere saya drop. Mutabarroh thariqah takmiril masajid masjidi Lailatul Ijtima' kumpulane. Salatullah salatullah salam ala pertanu pertanian sarbu musik kaum buruh serne minelayan robbana hadroh kesenian. Salatullah ala Yasin nganggu usalli sholati adhan kalih jumatani rong puluh rokaat trawiye doa unut subuhane.
Salatullah. Salatullah salamullah. Tahlilan hadiyai manaqiban wasilai ziarah kubur kulinane sholawat maulid senengane sholatullah sholatullah salam ala yasin sallu ala nabi Muhammad. Enko niku nopo setengah saking perjuanganipun yakmuruna bil ma'ruf ngajak-ajak kesainan termasuk kegiatan pengajian. Setahun lo wong NU go judul ngaji lo rantek lo wingi tah rejep-rejepan iki Syakban nopo arwah jamak kirim dungo kirim arwah sekedap malih Ramadan pengajian nuzulul Syawal halal di apit sedekah bumi besar syukuran haji surah mapak tanggal siji sapar rebu wekasa Rabiul awal mulu Rabiul akhir sunatan Jumadilawal ngantena Jumadilakhir pegat puputan mekeblasan lu setahun niku lho rantek go ngaji kula niku nate derek ngaji niku judule pengajian kali kakang kula Ki Mukhlisin bijak tengene pelahan mriko kene kali puncak iku Mas iki pengajian apa ora bulan iki pengajian iki unik antuk judule napa Mas dalam rangka ngobong boto niku saestu wong sak desa niku makisyae gaweane niku nyidak boto kepengin duwe dinia konurunan boto mentah bareng botone puter kumpul matur kali Mbah Yai pengepule niki panitian Mbah sampun siap Mbah diobong botone Mbah pripun niki ya pengajian sik to lah terus judule napa Mbah ya ngobong boto wong NU saking senenge anggenipun ngaji muga-muga berkah ngaji kula panjenengan diparingi hasil ilmu manfaat asaripun sak kalimah rok kalimah kangge jumenengi salat luweh-luweh jamaah salat subuh bu Pak nuwun sewu iki jujur sing tidak masjid ya masjid sing tidak musola ya musola mulai engko esuk sepisan ae lah sepisan mawon subuh sepisan iki tok ae mangke do jamaah subuh dina niki sepisan mawon urut wong takoni wong ora ngono wong subuh engko esuk sepisan ae teng masjid urut rausah insyaallah angger nggih ning sing temu insyaallah ora temenanan ki ya percuma lho ngene ku lho kok iso ana wong subuhan kerinan ditakoni sing disalahno rak kiyaine lho ki tera subuhan gitu kerinan ngono kok lagi ngene gara-gara pengajian lho bengi kurangmu ning ngono lho ngaku ki ngaji ngejak subuhan kok ngaku dhewe ku yo ngimami salat subuh padha ae kok mulai mangke sepisan subuh ku pacar tok tersane
Nggih. Nggih. Pak, insya nesik temenanan insyaallah. Lah nak iki engko suwe sepisan, coba nak nikmat saesuk dibaleni malih. Subuhan malih. Ping teloni insyaallah ora ngrasake nikmati. Sanggup duduk. Wong takoni wong. Kurun mboten. Wis jajal melek-melek kuat-kuatno ngantuk-ngantuk sithik. Orang maido Gusti Allah yang ngapura. Kira-kira sampean salat kok ngantuk saking karipane bar ngaji tak kira ya ora didukani kok. Lah aku tahu imami keblasuk. Tahiyat saking nguaripe ngantuk mergo kepengin ora ninggal. Terus wis-wis jekene. Jujune makmumku tanggap. Dinteni kok suwe kok ora salam-salam. Dielingke. Subhanallah ngono. Wis benes. Sing lara jantung ben waras. Sing stroke ben waras. Sing darah tinggi ben normal. Allahumma. Bareng kula kaget kan terus nglilir. Assalamualaikum, assalamualaikum. Makmumku pinter takon, pripun sah ta mboten wong jenengan ngantuk? Sah aku muni ngono. Aku wis netepi rukune salat sing terakhir maca selawat tak tutup karo salam. Bokongku ora obah. Lah kapakno wong darurat ku piye? Insyaallah mangkinjing do subuhan nggih. Allahumma jenengan tak dongakno muga-muga kuat awake iso do subuhan. Kula nggih didongakno muga-muga kuat awake iso ngimami subuhan teng Masjid Jami. Allahumma terakhir Ramadan 10 dino malih. Ramadan isi ning ibadah kabeh. Wulan Ramadan rinane po. Ngenai gampang sing poso jawab po. Sing ora meneng. Ben ketara. Wulan Ramadan rinane po. Bar maghribu, bar isyatra, darus alqur, bar subuh sa. Serabi kok madhape kok apik. Bar subuh sahur bukane bar dhuwur nggih. Mulane warung ngarep pabrik kae kaya kumbungan pilkades. Warung pinggir rantan kok tak dingeti kok ngarep kok dhuwur kaya rapet ning dinjeng teng sikok ngisor. Sikile kok teng gandul. Lah delok sandale kaya sandal serabi. Bar subuh salat subuh isine ibadah sedaya. Donga dinunga mugi-mugi siam piyam kita dados amalan sholihan maqbula. Amin. Allahumma shalli wa sallim daiman. Shalli wa sallim iman wal ali wal ashab biman qad wal ali wal ashab biman qad yenwus katekanan malaikat juru pati enwus katekanan malaikat juru pati sewu obat tombo ora manfaati sewu jopo mantra ora manfaati salli wa sallim ta salli wa sallim ta
wal ali wal ashab bimang qad wal ali wal ashab bimang qad mumpung isih urip ana ngalam dunya ayo padha ngamal benda ora kelo dina iki sanja mengko dilawat tangga dina iki rasa saesuk numpak kerendo sali wasalim ta iman ala Ahmad sali iman ala Ahmad wal ali wal bimang qad wahada wal ali wal asha bimang qad mugi-mugi amal kesaenan panjenengan kangge kegiatan pengajian menyongsong Ramadan termasuk man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jazatahu ala niran amin Allahumma ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwaji wa quriyati wa alibaiti wa syafiqi rabbul jamil anbiya awliya ulama syuhada salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa khulafa'ir rasyidin wa a'immatil mujtahidin wa ila arwahi dengerin sa'antawis man asasa hadhil qaryati qudas rabbi wa man asasa wa man bana masjid jami'al isti'anah awliya ulama umara qudas rabbi khususan waliti Bapak Ki Haji Ahmad Dati wa ila arwahi khususan ahli kubur minal muslimin al muslimat wal mu'minin al mu'minat khususan ila ruhi akhina al karim ki mukarrabun wa ila arwahi khususan ahlina wa ahlikum wa farallahu lahum dunubahum wa yu'ali darujatim fil jannah al fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعبد وتنفرج بالغرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستشفى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا سلمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا هما إلا فرجته ولا دعاء إلا استجبته ولا ميتا إلا رحمته لك فيها رضا يا الله ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم يا الله بحق سورة الفاتحة وبحق صلواتنا على النبي المصطفى استجب دعاءنا حصل مقاصدنا واقضي جميع حاجاتنا من حوائج الدنيا والآخرة خصوصا حاجاتنا مشاركت سرابي كدل خصوصا حاجاتي يا الله قد تنوك يا مبارك
kehadiran kita kanthi mulyanipun bulan Sya'ban menika, ya Allah, kita yakini boten wonten doa kejawi panjenengan ingkang ijabahi, boten wonten penyuwun kejawi panjenengan ingkang maringi. Ya Allah, nyuwun pinaringan tetap iman wal Islam, pinaringan istiqomah ibadah, pinaringan kesan ingkang manah ingkang mukmainah, pinaringan panjang umur sehat wal afiyah. Ya Allah, nyuwun tambahin rezeki ingkang agung halal lan barokah, gampil kangge ziarah Mekah Madinah khususan jamaah menika, ya Allah. Mugi ingkang dereng tindak haji, dereng tindak umrah, jenengan paringi solusi, jenengan temuaken dalan, jenengan paringi fadhol, ya Allah. Ingkang sampun miroron fi kulli sanah ba'da sanah, Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah, balighna haramika wa harami. Ya Allah Gusti Pangeran kita, kanti mulyanipun silaturahim pengajian dalu menika, ya Allah, kanti tahlil khawbara dateng kekasih panjenengan, kalangan dateng baginda Rasul, mugi ingkang sami hadir, ya Allah, dengan paringi kesan ingkang istiqomah, ibadah ingkang mukmainah, ya Allah, saged ziarah Mekah Madinah mbok menawi wonten tiyang sepuhipun, ya Allah, kang pecah dereng sempat ngibadah, tiyang sepuhipun jamaah ngaji dereng tobat kepala malah maksiat, nanging ya Allah berkahipun pengajian dalu menika, ya Allah, mugi panjenengan paring gelar ampunan maghfirah. Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ya Allah, inni dha'ifun faqawwini, wa inni dhalilun fa'izzani, wa inni faqirun fa'aghnini, ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ya Allah Gusti, mugi anak urun dengan paringi min ahli ilmi, Allahumma ja'alna wa awladana wa talamidana wa jama'atana min ahli ilmi wa min ahli khairi wa min ahli Qur'an wa min ahli Qur'an. Ya Allah, putra wayah ingkang sami hadir wonten ingkang hafal Qur'an, ya Allah, khususan auladi, ya Allah, ahli Qur'anil Karim. Ya Allah Gusti, mugi-mugi putra panjenengan anggene ngucal ilmu pinaringan hasil ilmu ingkang manfaat berkah, anak kula anggene ngaji anggene ngapal Qur'an hasil manfaat berkah. Ya Allah, panjenengan tulungi panjenengan tata dengan pernahaken, ya Allah, dados dzurriyatan thayyibah. Rabbana khtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah Gusti, wulan arwah wulan Sya'ban menika, ya Allah, nawi panjenengan badhe nimbali, ya Allah, kepareng nyuwun pinaringan husnul khotimah, nanging ya Allah nyuwun pinaringan panjang umur sehat wal afiat. Rabbi pangeran kita, mugi-mugi ingkang sampun dipun perjuangan segenap panitia dados amalan sholihan maqbulan nahdlatul ulama wonten desa Getas Rabi, ya Allah, dengan paringi dados nahdlatul ulama muslimat fatayat ingkang saestu takwa dateng panjenengan kangge jagi akidah ahli sunnah wal jamaah. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah. Bapak Ibu yang kami muliakan, diwakilkan Bapak Ibu. Wal afu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.